Nduk, anakku tunggal genduk Jayeng Resmi ana dawuhmu apa bapa miji marang anakmu aku Jayeng Resmi ora lho lehmu pamit karo bapak ki mau bar subuhan la iki luhur kowe lagek mulih saka ngendi ya Nduk Bapa nyuwun pangapura aku rada suwe nggonku ninggalake dalem kene ya mung ngestokake apa sing dadi kewajibaning anak menyang wong tuwa sawetara aku ora mulih mergo aku umbah-umbah ana ing tlaga umbah-umbah iya lah umbah-umbah ya umbah-umbah lah kok nganti sayaene kok suwi men wong nyatane 3 dina iki aku ora iso umbah-umbah mergo 3 dina iki udan grejeh ora ana lerene wekasane umbane nganti tumpuk kaya gunung aku ki ngumbahi sandangan ora sandang aku ning ya sandangane Bapa Begawan Jayeng Sabdoga ngono ya Nduk iya Bapa ya ingkang angka pisan kowe tak derekake ngegungake rasa puja puji syukur kang jero marang Purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat kang wis kepareng malimbarke berkah kenikmatan marang aku kelawan kowe rak ya ngono to Nduk Bapa piye aku tak takon saben-saben Bapa paring pangandikan ayo padha ngegungake rasa syukur marang Purbaning Gusti kuwi maknane kepiye tegese kepiye syukur marang Purbaning Gusti kuwi wajib tumrape wong urip ana ing alam donya utawa tarima kasih jawane matur nuwun Nduk matur nuwun iya karo sapa ya karo sing gawe urip merga Gusti Allah paring dawuh lumantar kitab suci sok sapa wonge gelem nyukuri kanikmatkan kang sun paringake marang sira yekti la azidanakum yekti sun tambahi wala in kafartum sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatan kang tak paringake marang kowe he menungso siksaku yang amat pedih akan menimpa padamu wae menungso sing ora gelem ngegungake rasa syukur marang panjenengan ingsun Allah lah kuwi lho Nduk sing tak nggo paugeran sing tak nggo pancatan mokal yen to tanpa berkahing Gusti ingkang ngakarya jagat aku karo kowe iso silaturahmi iso jejagongan ana ing papan iki rak ya ngono to Nduk pancen bener pengendikaning Bapa Penemban nikmat sempat nikmat sehat nikmat selamat kuwi kudu disyukuri rina pantarane wengi conto bengi iki upama awake dhewe ora diwenehi nikmat sempat karo sing gawe urip apa kelakon iso sapet jagong ana ing papan kene rak yo ngono to Nduk mesti enek acara liyane saengga aku karo kowe ora iso sapet jagong kanthi pertitis kadidene bengi iki rak yo ngono iya bener ngendikaning Bapa lah sing angka 2 nikmat sehat la iki Nduk la iki lho sing kudu awake dhewe matur nuwun karo Gusti Allah pinikmat sehat merga apa puluh-puluh duwe bondo pirang-pirang puluh-puluh duwe omah sing magrong-magrong puluh-puluh duweni kendaraan sing pirang-pirang puluh-puluh duwe bojo ayu nek karo Gusti Allah ora diwenehi sehat kapan anggone bisa ngenyami kanikmatan kang diparingake karo aku karo kowe jadi sehat kuwi penting loh nemen nomor 1 urip nang donya kuwi sing penting sehat ngono sing penting awake waras awake sehat nek awake waras arep mangan kae ora apa-apa arep ngombe kae ya ora apa-apa
Coba lek awake kebak karo penyakit. Duit duwe. Pirang-pirang kepara turah-turah. Tuku gula kuat yen perlu iso ngedekne pabrik gula. Ning karo dokter ora entuk ngombe sing mengandung gula. Mergo apa? Kenek penyakit uyuh legi. Ya Cak. Uyuh legi kuwi apa? Kencing manis. Duit duwe pirang-pirang. Tuku sate kambing kuat. Ya toh? Yen perlu sak bakule sate to kuat dituku. Ning karo dokter ora entuk mangan sate kambing mergo duweni penyakit ludira inggil utawa darah tinggi. Jajak, kaya ngono ki kapan anggone ngrasakne kanikmatane urip ana ing alam donya. Mangan iki ra entuk, ngombe iki ra entuk, ngombe iki dilarang, mangan kae dilarang. Coba kaya ngono ora grantes ana ing ati. Dadi sehat kuwi penting, sehat kuwi penting. Sehate raga nganggo ulah raga ngetokne keringet. Aja nganti kena penyakit. Tenan, Nduk. Wis ta? Wong nek wis kena penyakit saya-saya kena penyakit jero utawa penyakit dalam. Kuwi angel tamban-tambanane. Penyakit jero, penyakit dalam sing angel tamban-tambanane kaya to contone jantung, paru-paru, usus buntu, ya toh? Lever lan liya-liyane. Kuwi mujudake pirangane penyakit jero sing angel ditambani tur dideteksi ya angel nek ora dokter. Ya ta? Kuwi tur larang ragate. Beda karo kena penyakit jaba. Penyakit jaba ki gampang dideteksi cara tembunge sing mentereng. Tur gampang ditambani murah ragate. Contone penyakit jaba sing murah ragate panunen. Kadasen kenek peso utawa kenek lading di betadin 2 dina 3 dina wis garing. Nek penyakit jero kuwi angel tambanane. Mula apa wae apapun itu kuwi lek manggone ning jero kuwi mesti regane laris, larang. Iso laris iki lho. Regane iki mesti larang. Apa wae to, pokoke manggon ning jero kuwi mesti regane larang. Contone nggon gawean ya. Sing jero regane larang nggon gawean. Insinyur karo kondektur. Kuwi bayarane mesti akeh insinyur. Mergo apa? Insinyur ki sekolahe dhuwur, ragate akeh, tur to sing nggih nyambut gawe ora ketok mata. Sing mapane ning jero sirah ya kuwi otak. Otake sing nyambut gawe, akale sing nyambut gawe. Bekasane bayarane ya yuta, yutonan yen perlu atusan yuta. Beda karo kondektur. Kondektur ora perlu sekolah dhuwur, sing penting awake waras, iso maca, iso nulis, iso dadi kondektur. Nek insinyur butuhke sekolah sing dhuwur, ragat sing akeh. Mula lek nyambut gawe bayarane ya larang. Kuwi contone apa wae kok ning jero mesti regane larang. Sing neng jero regane larang sing gampang ditampa sak liyane gawean sing iso disawang saiki sing kenek nggih conto saiki apa iki lho sawangan jentrek-jentrek enek 6 iki jarike sinden sing dienggo iki paling pol kuwi 250.000 ki paling larang lah jerone jare apa entuk 250 lho ngono ya bapak iya lek nganti jarik karo sing dijariki utawa jero jarik kok larang jarike. Kuwi berarti jero wis kisut. Ngono ya Bapak iya. Lho, kenek nggih contoh, kenek nggih patuladan. Mula sing diarani sehat kuwi baku, sehat kuwi penting. Ngono ya Bapak ya. Rada maju tak kandhani pumpung iki wektune mirunggan. Aku pengen jagongan karo kowe sing luwih wigati kanggo apa to? Ya kanggo awakmu. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Nikmat